Imam Syafi'i kan di murid papat. Kowe udah di Imam Syafi'i nang roh Syafi'i. Ya jenenge Muzani sing kaul jadil lah tak kaul jadil. Muzani Robi nggih, terus Muzani Robi Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal. Tapi niki boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustakil punya mazhab apa? Sendiri. Disebut mazhab napa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi itu. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu aneh. Wong alim yo ana aneh. Dadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikane iku la ba'sa bihi. La arabi ba'san. Mbah aku ora roh. Ya ora apa-apa. Muridnya terus debat, maksudnya ora apa-apa iku piye? Cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham, dadi ra debat. Dadi ra paham ya barokah mari ora debat. Jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki. Jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki. Imam Syafi'i ngendikan ngene, iki kisah nyata. Sing darane najis ku piye, Mas? Misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ana abam tak jajan kena uyah, itu najis to. Mutan najis, itu yakin? Yakin? Itu definisi apa hukumnya pangeran? Lah itu terus muridnya itu bingung, ana sing muni definisi bah. Sing kita muni mboten hukumnya pangeran. Ternyata orang Syafi'i bener loh, orang bener kowe cung sing muni hukume pangeran iku ora definisi, pangeran kok definisekno. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nek kowe kan gak paham. Mergo yo orang alim, dadi wong orang alim wis ra iso diarep-arep pahame. Maksudnya ngeten, rungokno, awas, engko bar iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya Mas. Misalnya kowe duwe kertas kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Atau mutanajis ya. Mutanajis artinya iso disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih berarti ke rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok, ora ngono, cok kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid itu. Lho kok saged? Manusa kok Mustofa le, kok apa aja? Mani kan? Mani ngliwati dalane uyah ta ora? Ayo jawab. Lewat. Berarti mani iku najis ta suci? Lah iya, itu soalnya lah nak pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to wong maek campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa itu? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci mbek najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya koyok mani, koyok ndok pitik. Misalnya Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nabe sholat, ya ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndoke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Dadi kula niku iso ngaji ngeten iki barokah sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Niki kula cek menjang sulam taufik. Rencana kula pasanan kula maca-maca sulam sapinah. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti saiki. Mergo bahaya kan nek sarana sing ngaji fikih ku bahaya. Pemene pengajian tok tambah bahaya, mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai swarga. Nah, misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Terus sampe piye? Sembrono. Lalu itu tetap halal apa? Haram sembrono. Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe ape ngasalno piye? Jare Imam Syafi'i.
Murid itu baru sing bali lho, jan murid dhisik wis do ngalim. Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridé ilmune 7. Ora kaya kowe mbek aku ni ora, dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridé memproklamirkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Kalau sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tau tak maca tafsir Bedawi. Ya jajal lah nak wani. Nara ben diguyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, yo marem ya jane. Nak wani ya. Paling sing ngaji loro iku mbok bayari, nak gak gelem bayari ra gelem. Erwana ya. Imam Syafi'i saking ngalimi ana sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi turun. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi tahirun lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Muridnya yo pinter ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Lewat dalane apa? Oh ya, suwi lho, Bos. Misalnya zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos? Kayak biasa ngukuri bro. Lho gak iki wis inna wa la stasi minal haq lho, barang hak ora usah pira-pira umumnya. Woi kuat berarti liwat tuh suwi tuh. Wis barang cair liwat. Lho lah iya misalnya ana apem kena uyah Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul balu pirang detik. Iku pirang senti lho kan gak ngukur ya, Bos. Dene gayane sok khusuk. Berarti nek agak mentolos, pira-pira. Berarti pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair lewat dalane uyah apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira dalan nemu uyah ono sisa-sisa uyah sebab suci ini kan pucuk edok to. Kira-kira najis to, Mas? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah muridé laukanal maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjisuhu. Kalau betul mani itu suci tapi proses keluarnya toh melewati barang najis. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridé ngamuk deh. Ya tapi ya seneng roh muridé alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama modeli dhisik ngono, ngamuk terus, seneng ya terus. Tapi ngamuk sik menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridé pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna mergo ora paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukno kudrahe pangeran. Allah iku kudro ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat iku, wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthi wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya lewat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben menyen pangeran kuwasa ora usah kecangkeman. Semurite nggih ngono nggih. Artinya kan nyata, coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep taek, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi mbok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kok ora muni ngono? Ya mergo Allah kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia ku tauhid, negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya wis ngono iku. Mimbeni farsu wadamin. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucupi, dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang ke kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh timbang dekne. Bareng ke kancanan wali dicucupi wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mergo butuh pengelolaan pikiran. Mulane seperti yamu qalibal qulub sabit qalbi ala dinik.
Kalau di konco sing sok suci, nak wong ayu ku merem-merem, nak wong elek gak. Tanya be aku malah dosa ku kiai latihan yang ngene ku wae mending ngono. Maksudnya piye, Gus? Lah rumahmu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak wong ayu tok, nak wong elek ora tanya. Saiki wong elek iku cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsoni iku gelo ta ora kira-kira? Gelo lah delokno wong dosa ta ora? Dosa, dadi kowe nak delok wong ayu dosane sawat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo nggih nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gedhe. Dene tanglet kula, Gus jenengan kok biasa kancanan Gus-gus gedhe. Kula kan ya akrab ya Gus-gus gedhe. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kula niku wis tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani tak takok ya. Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku, cangkeman. Nah yo ngandani tak kandhani. Ndek nang bersuwan aku ya mbek candaleme. Candaleme suwireng bludhu niku itu. Tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Terus nggih niku Gus, pokoke mbek wong cilik terus ben ati kula alus. Alus sapa kowe kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gedhe kan rawani ngongkon ngono. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah, wis kliwat ta meneh. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus, jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nak aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Lah nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon misalnya. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Uang ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir mah. Aku ora tau nyeleksi wong buan kono. Sangger dikirimno pangeran kenal wis bintu takdir kenal ora ya wis terserah pangeran. Makom kula wis ngoten niku muradan wala takun muridan. Dadi ki penting iki jenenge ngaji mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan nyon sewu menteri ku wak wong top utawa pejabat, ndadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh ndadekne kowe kepengin ngamal. Berarti ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma ambek mental ngamal apa endi? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati susu hasud. Hasud ku ya lek sanut takdir wae. Aja buka bersama ya melo, sebar mangan warak mulai. Tapi ora usah toma. Mulai kok ngetok. Ya iku yo toma, nek kesimpulan, lho buka bersama tok to. Nganti takok-takokan mek kiliyane. Lah mungkin tok lebih. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe lho aku. Nek suka-suka di sepuro pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i, pangeran ora usah mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak gampang. Lho masyhur kowe kancanan wong fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan wong saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gadah cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat Kiai Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah, tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud, kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh terus sing memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya, dan bapak saya itu dekat sekali dengan Pak Hamid karena memang beliau masih misanan sama mbah saya, misanan cer sama mbah saya. Saya aja menangi tapi saya tidak paham, menangi tapi saya tidak paham. Dulu sama mbah saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, dadi wali kowe enak, duwe akeh. Jadi paham itu malah digojlok. Duwe akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Zaman itu. Ya kiai ini dibuli ngono wis wong hasud, dene wis tenang ae. Terus kon gawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah mbek kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy bego gelas pekra oleh kocak. Jadi hati banget dijak mubeng-mubeng alun-alun. Bareng bar tak kok. Penak numpak Mercy wae. Mboten penak mergi Joko.
Terus jare Pak Hamid, "Padha, aku wong parek pangeran niku ya jaga parekku pangeran, ora jaga dhuwit. Mangsamu penak ta piye?" Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kowe aku ini kan jare wong akeh kan dipengaruh akeh jare ini. Tapi aku serak krasa. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin blas. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane ngono. Wis ngono-ngono tok. Tapi kok eling raine Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge yo Allah. Cuma bareng eling Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling nah. Tapi eling Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling meneh. Paham maksud? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu ora iso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir, masih cucunya Kanjeng Nabi keberapa itu? Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi, berarti cucu ke-6. Masyhur jenis sinten? Sayyid sinten? Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, bukan rival ilmu. Bukan rival beda jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah itu kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Mbak Sayyid Ja'far Shadiq. Itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani Mbak Sayyid Ja'far Shadiq, ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata saya. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwalus sahabah, saya ngias. Ngias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Terus Abu Hanifah jawab, "Lima ada kenapa?" Terus diceritani. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api, karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika, sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus hati misalan, coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau suka orang alim fikih. Ataro anadzam zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al qatlu a'dzamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. Lima datakunu syahada fi zina arba'atan wa fil qatli isnan. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber, ya juga maksudnya. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mbek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mulane dora mateni mergo gede tenan dosane kuwi. Pemene mateni Imam Mushola, oh tambah gede. Pemene sing jenggoten sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai wah makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeper terus Abu Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq, nggak apa-apa kalau begitu, nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi ndak jangan.
Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i, sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tetap saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu, tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh misalnya Pak Hudi Pak Mustafa dagangan telur ayam, Allahu Akbar bujik. Enggak bermangan ijek mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat dubur misal. Paham? Yo repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang di Mu'in itu contohnya itu Bakarud Diasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sedungnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada seleb, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya kok ning kuno-kuno giling tebu, giling gabah nganggo apa? Sapi utawi apalah unta dimuter napa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyahe sapi yo nguyah yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyah ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku ning gone Mu'in diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki najis iki kok disuci. Imam Bulki niku ulama tok ngamuk dene. Ah takok neh tak rata aku murid. Takok neh rata aku murid. Nggih mun mboten takat. Arep ulama-ulama sing bergiling to iki ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora cuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani najis. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun nas. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayyilu utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa Mas? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang wis dadi aliran. Dadi kiai-kiai ora rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekase tletong, bekase najis lah, ono misalnya kaya peceren-peceren nak diresiki kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih ratan. Singkat cerita Maimunah tanya, "Ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu zail saya ini, zailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Zailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Zailun. Jawab kanjeng Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'dah. Ya sanggep bae kok suci. Jadi anggere bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah enggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti mutan najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarong kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara niku. Lah jajal wong masjid sing ora aping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngaso cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan padha. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggahe iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor? Kira-kira wae. Bila perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang ku nak udan ngeten. Udan kayak mlaku cepet iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok? Tok klambi. Lah kira-kira rata niku suci murni apa ana mutanajis ya? Jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai masjid. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablekem iku wis bener, senajan to ora kok ilmu ngono. Lah iki alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah gitu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dah. Napa? Yutahhiruhu ma ba'dah. Nah, setelah dianalisis meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi
Mutahhir itu ada dua. Menyen kalau jarak tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan fikih. Saiki ulama kabeh ku melok tasawuf ambek thariqah. Dadi pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama targhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing targhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok fikih mawon, melok partai fikih ngono. Sekaruan hadise mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Wong nek dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Wis jelas yo hadise mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Yo ngono tenan ya. Ini contoh kias. Mutahhir sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dah, yutahhiruhu ma ba'dah. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu tadi. Sudah itu satu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa ning hadis-hadis? Mensucikan. Dadi nek nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disoder ya ora ngono maksudnya. Ora ngono contone ora ngono. Oh iku ya haram doror jeneng bahaya iku. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur itu dosa gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, wong narukan, wong diwelah. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletong itu ora? Jawab sing. Enggak kan? Wong ngono ae jawab ae. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Sangke ya. Pengacara kok ngene. Repot. Biasanya rapati wedi pangeran menjen mengacara. Tapi dia ngaji ya rodok wedi. Tapi ya rodok ngono ae. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu Misbah kalau bangun masjid itu sampai kalau di Mu'in itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tletong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses tadhir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi aja gue wudu loh ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Ngono wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus wudune mbok. Aja orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas, itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Nah, itu cara Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba'ah. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai apa? Batu bata ya tenang wae. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki lah ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune ku nek ora ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku sampean anggo boto tenang to? Tenang. Wis roh ngaji iki. Dereng. Lha iku wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakkan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mohon kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul nggih. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Aja sampai mlebu ayat apa araita manit takhudha
ilahahu hawa. Aja sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan kita. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan ndak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al khamisa wal isyrun iku analian karoma wajah. Ngene. La yazalu dinu wad dunya qaimaini madamat arba'atu asya. La yazalu ra gingsir-gingsir apa dinu agama wad dunya lan dunya iku qaimaini berdiri karone. Maksudnya normal karone zahira ini tegese menang karone. Madamat selagi neje ana apa arba'atu asya apa pira-pira perkara. Fama mongko tema masdariyah dzurfiyatun kang dadi dzaraf. Dama tidama tamun tam bi makna bagia. Mesti tamu ra usah khobar. Siji madamal aghnia ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagine jek ana sapa al aghnia pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa aghnia bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa aghnia. Donya iki jek apik selagine wong sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa aghnia min ita'i saidi sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau humu sange barang sing ndekne dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora emoh sapa aghnia al wajiba ing barang wajib alaihi ngatasi aghnia. Mesti jek gelem zakat lah. Wa madamalan selagine jek ana sapa ulama iku yak malu nabi ma'amilu. Selagine ulama yang nglakoni sing dingerteni minal amri wan nahi. Ulamae jek waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulamae jek waras. Jek gelem nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madamalan selagine jek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu saking barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi iki bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Kalah ora partai politik kok, tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener berarti lumayan lah. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniuna lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya'lamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Dados siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji, wis telu iki. Ana kabeh wis lengkap iki. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki abot. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layabiuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirate fuqara bidunyahum. Wong khusyuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Penggaweane merbot masjid, mulang iqra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngeke iku jenenge ora fuqara sing layabiuna akhiratahum bidunyahum. Agak sing lakone ngono. Lah berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas agak sing ora lulus. Khusuke ngono kok bareng milih berdasar amplop ya. Kok do pinter, do ngerti. Ngerti ku kemungkinane loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinane iku loro, nek ora nglakoni ya penelitian. Muga-muga penelitian, muga-muga. Tapi kata ora rata. Ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun yahum. Selagi wong fakir-fakir iku fuqara itu kadang maknane wong fakir ra di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Dadi teng adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Dadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fakir. Napa? Nah kowe kan fakir asli, dadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Wah, asli mulai mbahmu. Fakire wong Indonesia rata-rata kan mulai mbahe buyute. Zaman londo wis fakir, terus dia anak fakir. Wong sing sugih akhire fakir. Lah dhisik bae sawe sadar, anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 dia anak 5-an bagi selawe, taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagine ijek sapa al fuqara pira-pira fakir iku la yabiuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara bidunyahum sebab donyane fuqara. Maksudnya mau demi entuk donya akhirate didol. Lah yang masjid ku nggon khusyuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo entuk dhuwit bangun masjid. Lah misale masjid apik terus wong eling pangeran ora eling halal haram terus gunane apa? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir timbang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing bangun. Ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum ditandatangani oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah terus. Ya ora usah ngono, masjid itu biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe, nek ana negara nyumbang ya ditampa, tapi ora usah njaluk. Nek dikeki ditampa. Semua adate ulama riyen ngoten nek dikeki ditampa ora usah napa? Njaluk.
Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalahno. Aku kan mau cerita adate ulama ngono. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama, Gus. Ya wis aku ya wis. Jadi kula niku kalah terus mek sampean bantai wae. Srepet, murid ada beling ini. Dhisik Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi penak bantah-bantahan niku enak lah, seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid-murid sing takok, "Lau kanal maniyyu fi nafsihi tahiran, lakana fi majrahu ma yunajjisuhu." Seru dadi apa? Padha alime terus Imam Syafi'i ya ora apa-apa iku nunjukno kudrahe pangeran. Mergo pangeran dawuh mimbeni farsi wa damil labanan khalisan saigol li syaribin. Dadi enak debate ora kok musuh kowe ngene. Kalau bolak-balik ngandani panitia masjid terus api-apian timbang mbok dol nggo pilihan-pilihan ngene iki mari fitnah. Lah nek ngono piye Gus? Zaman akhir ra ngono piye? Lah kene jare takok dijawab bali lho bocah kok. Ada ora usah takok, ngene malah mangkelno aku aneh-aneh ngono. Wis piye tapi dimangkeli yo piye? Wis ora bakat ulama napa? Ora bakat ulama piye? Didudono akhirat ora dong panjenengan. Roe penampilan wae pokoke. Nak cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku hebat. Nak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok kaca apa kristal. Nak ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat itu nak masjid dibangun nak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono ora wani padahal iku hadise sahih. Ya alamat kiamat apa ya? Enggak jawab ya. Ayo dorawan ngomong kan. Padahal do krungu gak hadis iku. Sing ngaji iki krungu to ora? Nah jawab krungu to ora? Tapi bebo apa? Ora krungu cekotane meneng ngono stop ae. Pemene sing ora. Tapi sembo zaman akhir ben ngono. Supaya kula ngerti, mulane kula mboten nate pengurus takmir. Masjid sing apik-apik teng daerah kula pengurusnya do ngaji kula. Tapi ning bab iku ora anut kula. Ya dia jujur, pokoknya kalau iku, wong alim tak anut jenengan, kecuali fatwa bab iku. Aku yang mending ngene. Lah aku wis ngerti nek ora bakal anut, ora bakat ulama. Wis repot ngadepi ngoten. Zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadepi ngoten. Terus zaman sing aran kitab sinten niku subhanallah. Hujjatullah alal alamin niku pun bingung ngadepi niku. Padahal kitab niku termasuk kitab induk. Sa'alime Sayyid sinten sing aran Simtud Durrat Sayyid Ali ini, Sayyid Ali bin Muhammad mawon. Termasuk mengagumi kitab itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sapeke ngono tok, tetep alamat kiamat. Dadi ulama dhisik ngendikan ya bingung, ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetep kita seneng masjid luweh apik. Tapi ya ben tetep alamat kiamat, yo wes kompromi. Tadi ulama ke, mulai dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah ngono. Apa meneh ra kula tambah nyerah. Lan kula niku wis ngomong ngono wae, tapi ora kepen dinut ngomong ngono wae. Tapi kadang ono santriku sing tersiksa, Gus kula kok tersiksa, kula niku pengurus takmir, masyarakat tepi ngeten-ngeten kok eling ngaji jenengan. Aneh-aneh ora usah eling ngaji ku wong ngono. Neng bab iku wis kaya gak apa-apa gak anut. Aku ya serana potong amra anut ngono. Serasa dijerok-jerok nangis pokoke butuh ngomong ngono ae wis. Wa madamalan selagine cek sapa al fuqara ora fakir wala yabiuna ora adol sapa fuqara akhiratahum bidun yahum. Madamus lagine ora ana sapa wong akeh fuqara iku layat ruku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama bi ahdi dunya muk demi entuk donya. Dadi cagake agama mek donya ku papat. Wong sugih lomo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol donya. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha zinatal arsy. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha zinatal arsy. Alhamdulillahil almizan muntal ilmu wa mablagh ridha zinatal arsy. Tell me pretty lies, look
me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.